Ndi nang musala. Dumadakan nang kono sono bocah bagus. Jarine tak takoni ora duwe papan, ora duwe dunung, ora duwe bapak, ora duwe ibu, terus nangis nang pangkonku. Sing nangis anake apa mbokne? Kosek Bagong kowe aja cerewet. Aku curiga Semar ki pinter ngarang cerita bahaya soalnya. Gawe apa jenenge iki? Gawe alasan ki pinter banget Dipoto. Dolan ro kanca-kancane, foto winganane. Asline piye Mer? Kosike to. Kowe aja cerewet. Aku lagi seneng mayang iki Mer. Lah bocah kuwi terus tak pek anak. Bocah mau umure udakara ya saiki wis 20 taun. Satu susuk. Bocah mau tak jenengi Bambang Gunel. Merongos ora. Ora ngawur. Arep bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon. Aku omong gusi lho. Ning bocahe bangun miturut sregep dandanane ya besus, ora tau gawe lara atine wong tuwa, takon olah utawa takon garap tegal sawah, ya mangkat, ya dirampungke. Nang iki aku kok bingung ngrasake si Gunel. Sebabe telung dina kepungkur Gunel iki nembung karo aku nek njaluk rabi. Ambek dirabekke. Mengko karepe piye? Digedhekke apa dicilikke engko bapak mingkari dawuh karo anak-anak. Nek pancen kuwi adikku tenan, arep ming pek-pekan anak pek-pekane bapak, anak pupone bapak ning kuwi dadi adikku. Ya ta, Tru? Heeh. Ayo ta, Gong? Nek pancen Gunel pengen rabi karo sapa? Mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya, Tru? Ya. Ngono aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Mo, lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak iki pengen rabi ya dhewe. Rabi sing ngrasake kono. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ra entuk. Salah ra entuk kon ragat. Apaku? Anake bapak angkat. Arep diangkat arep dibleseke sakarepmu. Aku ora gagas kok. Sik, Bagong kowe menengo, mergo iki ana sambung rapete karo kowe. Lho. Kono sambung rapete karo kowe, Gong. Mbok kowe maksude piye? Kersane? Bareng Gunel tak takoni, Nel, kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kersa ngrabekke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup go golek ramban arep didol. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometere tekan 80, mlakune 120. Nggone Gunel kuwi. Apa iya? Domongi ora percaya. Bareng tak takoni kowe arep rabi karo sapa? Gunel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho, Bagong iki ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gunel. Mula dole kowe tak lumpukke iki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gunel ya cah bagus. Ngopo Gong kok maju? Jane masalah iki arep tak delekke lho, Pak. Ning gandeng kowe somong aku duwe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nek aku ki lagi wae entuk anak. Wo, ya ning musala, ngisor kretek iki.
Aku iso tak takoni bocah kok lumayan jane. Tak mate iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa? Mboten gadah bapak, mboten gadah simbok, kula kliyang kabur kanginan. Tak opani gelem piye? Nggih nderek Mas Bagong, Pak Bagong. Terus tak mulai terus. Tak dusi. Ha iya. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Wo, terus tak pek anak. Kok jenenge sapa? Kae tak nang omah ya mung tak undak kasil ngono. Kasilah. Jenenge Kasilah. Heeh. Ayu tenan anggon aku saiki akeh wong nom-noman do teko. Ha kok bapak muni nek arep dirabekke karo anake bapak sing jenenge Gonal. Ngene ya Mir, iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antaraning bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko le ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ha ta? Terus kowe duwe anak padha karo Cik Gonal ki mau ora adikku. Nek anakku dipek Gonal ki padha karo like ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku moh anakku nek kon bebe anu rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang. Mumpung aku ndek anak ayu, kisirku tak nggo munggahke derajatku. Saora-orane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok mung artok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku artok pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku cantik Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene kok. Bagong. Maksudnya ki nganu peredaran-darah ki ae lho. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok diinjen ora. Sok tak pernahke nek nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene ki sing nata ki aku. Ayo wong tuwa bejat dasmu kuwi. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak ki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki? Mbok mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra dina dite kok lakon-lakonan. Ha iya. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mana to lamar asli. Bumi langit tangkep ya Pak, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah. Nek anakku to lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat. Ora entuk, Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu sagedagan iki duwe prinsip dhewe-dhewe. Apa Bang? Prinsip. Prinsip. Hah? Prinsip. Prinsip. Prinsip ini nyelempit. Orang prinsip. Duwe prinsip dhewe-dhewe. Dadi aja ngawu, gawar-ngawur. Aja waton sakepene dhewe demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk. Wah, tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi, Mar. Memutar balik kira lakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu, aku wis matur aku karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mulane sampean arep meksa aku ora iso, pokoke tak tameni dada. Tekan kapan wae nek si Gonal pengen rabi karo Kasilah iki mau. Aku ora entuk, wis ngono wae Pak, aku tak mulih, aku ora melu rembukan perkara iki, Pak. Klepat Bali, Truk. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada congkrah, atine rada ora cocok. Lah
terus kersane bapak, mbok coba tututana kono. Riyen sing apik-apik. Bagong njaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Waton anake gelem dipek karo Gunel mergo adimu sik Gunel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong angkat mau dheweke trimo ngentengake patine. Woh, kedrawasan nyuwun pamit tak ririye Bagong, Pak. Satrio Wirotamtama ngaling ana risang senopati gunagana anakku cah bagus Gunel wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe kok metu ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manahku ya. Wonten ing pendhapi pedukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo hidup pasangan kaya ngono. Artetek apa piye? Lah kok dadi nganggo hidup pasangan jlentir barang ngono kuwi. Menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi. Kae nggone mbokmu. Inggih. Namung gumun kula ing atasipun rambut hidup kok keriting. Mbokmu ne tuku kleru. Ngene ya nek kowe tak kandhani. Inggih Kanjeng Rama dos pundi. Nggonmu kepengin rabi karo anak angkate lekmu Baku utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine. Sing digoleki supaya iso munggah pangkate, munggah derajate. Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekaten. Monggo prasetyaning manah kula menawi kula mboten kelampahan dhawuh kanipun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula entrengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula temah pados dalan pejah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol. Sesuk nek sakrap kakangmu telu tak dadekke ponokawan. Inggih. Ngecaken dawuh lajeng kepanipun Panjang Rama kados pundi? Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong men nyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetela mekaten suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Gonel. Nitih superkap rasa.
Ndang tutet nang ning ning nang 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 ning kembang popong terate bang rayungan loma lengkung tumalong promambating liyan besemu kang mawur raras nak anakku Cahayu anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur 2 dina mesti mati merdodo gegeden ndas sing kari dhewe iki urip dilo sawangen kae ra wis malah medeni wong ta ning aja lara atimu ya inggih biyo mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat aku rasane kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu omah kene iki dadi berirama rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu duwe anak sing jan mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe bejo temen kae Ki Lurah Bagong karo bojone
entuk anak kowe kok ayune ora jamak-jamak. Anggere sore iki kene iki biyen sepi sing mara iki mung kodhok. Ning saiki cah nom-nom umur las-lasan kuwi mesti do numpak montor do. Gayane do tetenguk ning ngarep omah mung arep do ngiri-iriki karo kowe. Inggih. Wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho. Nggih. Nganggo montor Astrea. Nggih. Sing wonge ireng. Mergo gayane montore mati. Diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus busine dicopot diselah ayo nyetrum. Wonge nglekar. Aku saka njero le guyu kemekelen. Saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine diselah. Ayo nyetrum. Inggih kula piyambak inggih estunipun gumujeng. Ning aja ketok nek guyu ndak engko bocahe ora dolan rene. Inggih ngestaken dawuh. Solikin kae wingi ya liwat. Menapa nggih? Medal ngajeng griya. Nganggo montore sing metik. Glelenge ra jamak-jamak. Numpak montor karo ngadeg men weruh kowe. Ndase ketatap uwit pang kuwi lho. Montore bablas wonge nglekar. Dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahane, nggawa kesengsaraning wong-wong sing tukmis kuwi. Nggih. Assalamualaikum. Bapakmu teko iki lho. Tak bukake enggak ora. Ah mbok sesuk didandani to. Omong jeneng Klawang kok dibuka kok usul dhewe. Nggih ngakonten kados mekaten. Piye kanane ngomah anakku piye? Tasih sehat. Wah, syukur jan seneng aku nek ndelok anakku. Nggih. Ki lurah ngendikane sowan singanu Bapak Semar. Heeh ning Seling surup ki mau. Seling surup dos pundi? Kowe tengok kana. Nak ngestaken dawuh. Nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah. Ngestaken dawuh sembah kula katur. Heeh, tak tampa gawe gedhe ning atiku. Kowe kana dek tengok kana. Ora aku tak takon saiki. Nek anake sik nyembah kok ndase manglung-manglung. Nampa sembahyang anak kudu lahir batin. Kowe aja cemburu. Aku manglungi kowe ora ana apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula niku sok tratapan atine. Wong lanang kok tukmis sampeyan ngono. Ngepek anak anggere anu ming kon nyopa nyapu ning ngarepe kon nyopa nyapu ning ngarepe gek anake kon mulang senam barang karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah, ning lapangan, ning lapangan voli napa tengah auditorium. Ngoten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke cenguk kursi ngombe wedang anake kon jingklak-jingklik. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ora ana apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ana apa-apane rasa iki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edan. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krang-kring tak kira nggawa pitbull bel tok. Habis rong kuat tuku ayo bel tok wis dinekke kaya wong nuntun pit to. Nyatane kaya kapusan ayo. Tak kira nek nggawa gasle napa-napa ponik apa piye. Krangkring bel toke kok pamer ora. Biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak nang omah kok mesti padha padu mbok ya dilongile padu. Ngene ya ana sing jeneng padu iki tumrape wong mangun bale wisma antaraning aku karo mbokmu kuwi
dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah ki kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti gelut. Ngono kuwi senengane padu sing kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura, terus nek kono salah terus nyedak-nyedak ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepe aku ngambungi lengen. Pripun, Mas? Kowe iki menungso sing apik ming lengen tok. Liyane wis ra ana sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung Parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya Santosa. Dadane kaya Tusi yo ayo wis ora ana ututane. Sing wedok ki meng lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh kowe dadi lanang kok kowe. Pun kajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Sowan Bapak Semar niku karepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak ki bono ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Bagus. Aku urung weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sedel kok apik sedel. Ya pokoke nek karo aku Gareng Petruk kuwi apik kono. Ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku. Bambang Gunel iki arep rabi, pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae. Ombyaking kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? Ki Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan. Niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki ana aku bebesanan karo bapak. Gunel iki pernahe adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka 1. Dasarku sing angka 2. Ngene lho, Yem. Jenengmu sapa ta jenengmu? Nggih pun biasane ya nyeluk Yem ngoten ngene. Tandane ya aku nyimpen anak angkat wedok ayu kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencananipun duwe gegayuanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan. Dalam kata arti yang sebenarnya anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelase. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah, jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ra duwe, wong melarat. Terus duwe anak wedok ayu. Mosok arep dipek wong melarat? Atene selama hidup melarat terus. Iki nek dienggo to. Sirah ki mung ora dipasangi gelungan, ning uteke dienggo mikir. Nggih. Mula aku ndek kegadangan anakku ki dirabi saora-orane ya sing duwe pangkat lah Nayaka Ratu utawa sapa lanang sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan, tur duwe duit, duwe bondo donya, ngono. Nah aku karo kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi dhewe iso menopang hidup kita. Supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kere tok. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula
wong arep ngrabeke anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit ki perkara keturunan. Ning ngene orang rembug sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembug, ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekeke anak ayune kaya ngono karo sak pepadaning kere ora padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa? Nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake Bako. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakal dijothak karo bapak Semar. Ora ndek wong tuwa Semar ora patekna. Duwe bapak Semar ket biyen ya mengkere terus. Ora ana undhane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu Gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe wis dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kuwi bak dadi jalanan, kowe karo aku bakal mukti. Wis to? Wong nang alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun mung diganti 50.000 kon nyoblos wae do gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning rekoso 5 taun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora meng mblegenen kaya ngene terus lho. Maksudnya men kepenak ngono lho. Ya ayem, kula kantun nderek kemawon nek kersane iki ora bakong kados ngaten kula kantun manut kemawon. Tan Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Kang. Buka lawange le. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Gong. Gong. Nah, tenan ora. Wis tak omongi lawang iki ra diganjel nek didodok geblak. Ayo do nang jaba neh. Tutupe neh. Wis dibuka kok bocahe mlebu meneh lawange didep meneh. Gong. Bukana ta, Le? Yem masuk. Nggih. No, mlebu. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti karo Pakdemu. Nek Pakdemu tok nek ngabekti terus ngono. Atene Pakdemu barang do weruh. Kuwi khusus nggo Bapak. Anjen keranjingan tenan. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bekti niku nyok dingo. Asran. Mau. Kono do mlebu. Iya nak iya. Wah, tatakane iki. Nek kira-kira arep do gawe masalah kamplengane kabeh. Men, kowe kudu tak totoi iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik. Alah, jan remote. Weh, buka dhewe.